Ya iki di rawuhke Bapak Gusti Ibu Pangati iki Mahargya putrane iki omah-omah iya dadi ngeten omah-omah nduk iki awake dhewe mujana ngarani duki muga selamat seger waras ora larangan siji apa iki Bapak Gusti lan Ibu Pangat lan iki Muhammad sapa mau nduk kasing aku Kacang tapek naneng lan Mbak Asyah ya itu juga jadi keluarga Sakinah Mawaddah Warahmah ya iya jenenge kuwi kudu iki artine lho ya Mawaddah Warahmah ibana piringnya wis enak ya asin iki Mawaddah iki wong loro durung dadi siji artine durung apa iki kumpul dadi siji mergo lagi Sakinah yen wis Mawaddah ki kumpul ati loro dadi siji ana klerene sing lanang ana kurane sing lanang Mas Muhammad kepikir iki Ibu Asyaya paling pangapura paling nombok kekurangane kuwi lagi Mawaddah yen durung kumpul lagi Sakinah ya ya jadi wis bisa nombok kurangane siji lan sijine ya kuwi diarani Mawaddah banjur warahmah entuk rumahing Gusti Allah nduk yang muga-muga rumahing Gusti Allah kaya bagyane sak warga parangan siji apa ya nduk iya sing itu mandi ora presiden ora jenderal usaha iki ya ana mandi dongane jane para uti waras waktu iya kabeh iki nang kali Gusti Allah apa iki kena rambut sebelah bawa putrane Bapak Gusti Pocakae kuwi mau untuk rukun lawan sedulure ra padha dicek-cekan ngono ya awake mujekke kudu disarati ora sengkala saka kulon bali mulon ora sengkala wetan bali kan kulon bali mau kidul bali kidul katut darat katut angin ya nduk ya yang muga-muga bisa kesempatan ya kok karo mlaku yo do seneng apa kuwi do menghibur para masyarakat hidup lancar iya wong ning donya iki kudu seneng nduk apa susah-susah kowe ning donya susah ning akhirat bisa ya susah ngono ya lane seneng bisa ning akhirat yo dadi seneng ora mikir iki apa kuwi material utawa dunia bana iki kok yang sampe dibagi ya dibagi yo kae ben karo uru aku nanti menungso kuwi di bagian dhewe aku kadang iso ngoyo kok yo uru dhewe yen pengen ngoyo uru dhewe iki Gusti Allah iki mbok tinggal ya ben iki rasa jaya kanggo apa arep ngomong yo utawa kaji wong kaji utawa umroh waktu duwe aya namanya duwe ra wong kaji ra wong umroh nek duwe duit ya karo anak yatim fakir miskin ya padha wae Pak ngono ya kowe ning kono ya kepengin ketemu Gusti Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad ning kene ya kepengin ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad yo iso angger pira kaneng resik yo iki campur ya nek jahe nek kopi ya wong manggurana atimu ngono ya iki para pemuda ya mulai iya nduk kacangnya asin ana awan-awan makan dengan pakan iya
gendinge apa iki aja dipleroki. Ya ngono ya ngono. Aja dipleroki ya ngono. Wis tak kandhake bola-bali kok. Nyang wayang iki ya paling kena kanggo jak wae sak nalika anjing apa kuwi anjing Sunan Kalijaga. Iki dakwah ana ngarepe masjid Demak iki ya nganggo wayang kok. Ngono ya. Wae dhewe iki kudu kadang sing ora ngerti aja nang wayang alam. Terus sing kudu ngerti. Sing jarane karan iki ora kok nonton wayange. Sing jarane karan iki sing nonton karo sing nonton padha lirikan. Tekan lemah krawus-krawusan karo bojone. Ayo nonton wayang ningali critane Bapak Dalang sing apik gendul, sing ora dibuang ya Bapak Dalang abikan oleh ora beda mereka yang ini orang ngrungokke dawuh Bapak Kyai ya tanpa guna. Wis dadi kok durung iki. Sure.